Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur wonten ngarsanipun Allah Ta'ala ingkang sampun paring kathah kenikmatan dumateng kita panjenengan sami. Nikmat sehat, nikmat umur panjang, ugi nikmat hidayah iman dan Islam. Kita syukuri kadiwasan hamdalah alhamdulillah rabbil alamin. Ibu bapak yang dirahmati Allah Ta'ala, pada malam hari ini kita lanjut membahas masalah puasa. Kemarin kita sudah membahas tentang fardune poso, rukun atau fardune poso, rugi sunai poso. Saat ini bahas perkarane sing batalke poso. Perlu kita sareng-sareng memahami Bapak Ibu, bilih anggen kita ngibadah. Kita beribadah niku kedah ngibadah syar'i, nek saged ditingkatake yo ngibadah secara hakiki. Jadi ngibadah secara syar'i atau secara fikih niku ibadah tingkat dasar, ibadah tingkat awal. Termasuk perkara sing batalke poso niku yo wonten sing batalke secara syar'i atau fikih, wonten sing batalke secara hakiki. Niki kudu paham. Contoh poso. Poso niku nek secara syar'i, Ibu, poso secara syar'i niku napa? Meninggalkan perkara-perkara yang membatalkan puasa, ora mangan, ora ngombe, tidak memasukkan sesuatu zat ke dalam perut kita. Niku sing batal niku artine poso secara syar'i. Nek poso secara hakiki pripun? Poso secara hakiki nggih menika wong sing jaga, wong sing ngeker hawa nafsu. Niki poso hakiki. Jadi nek ngaji kitab rada komplit niku akhirnya paham. Misalnya ngeten, enten tiyang niku saged menjaga pandangan, mripate iso dijogo. Nggih to? Terus piyambakipun iso nahan ora nesu. Terus dhek ora maksiat. Nggih. Niku wonge mangan cemil ngoten. Niku tata lair ora poso wong dhek mangan. Ning hakikine poso, mergo iso njaga mripate, iso njaga lesane, iso njaga emosine. Dadi niku lahiriah ora poso mergo mangan, hakikine asline poso mergo ora maksiat. Mripate iso dijogo, lesane iso dijogo, ora muring-muring. Ya toh? Niku jenenge poso hakiki. Jadi awake dhewe niku pangapunten aja mung kadang pandangan mata lahir. Mung mergo sawang mripat. Nggih, ampun nyepelekke wong kadang dibalik niku ora ngerti. Lah niku lho, kearifan Jawa, kearifan tasawuf niku kadang boten digatekke, mung ngukur lahiriah. Lah saiki nek poso lahiriah, ora mangan, ora ngombe. Wis poso niku. Nggih, ora mlebokke panganan, ora mlebokke minuman ten perut kok. Ning gawe nacat wong, gawe fitnah, apa nang media sosial, gaweane ngurek-urek kesalahan wong liya. Niku mboten poso secara hakiki. Mergo mboten saged njaga maksiat. Niki lho sakniki niku sing mboten digatekke niku ibadah batiniah, ibadah hakiki niku lho. Mboten digatekke rumangsane cukup ibadah syar'i utawa ibadah fikih. Nek ibadah hakiki mboten digatekke. Nek saged niku nggih komplit. Ibadah syar'i fikih
yo ngibadah hakiki ngoten. Nah niku perkawis poso kudu paham maknane poso. Jadi poso secara syar'i, secara fikih niku mung sederhana menahan makan minum, menahan perkara-perkara yang membatalkan puasa, mung gampang. Nggih. Tapi nek secara hakiki tibake kudu iso njaga pandangan, iso njaga lisan, iso njaga emosine, iso njaga rasa atine dimokeh-okeh eling karo Gusti Allah. Niku poso hakiki. Nah, ngoten kudu paham. Termasuk sing batalke poso Bapak Ibu. Sing batalke poso niku mengke nggih enten secara syar'i, fikih ugi wonten batalke secara hakiki. Misale nggih iki sadurunge kula maca secara detail nggih. Misale enten tiyang nggih nyang wong lanang misale nggih enten contoh nggih. Wonten tiyang wong lanang nyawang wong wedok dengan nafsu birahi. Nggih, nyawang dengan nafsu birahi. Terus pangapunten niki ilmu fikih nggih dicetake nggih. Terus sing lanang mau metu spermane. Niku posone batal mboten? Nyawang tok dengan syahwat terus ternyata metu spermane. Batal mboten niku? Nggih, secara fikih mboten. Nah, secara hakiki batal. Ngoten, secara fikih mboten. Sing mari batal niku nek ana wong lanang ana wong wedok kok grayang demek nyinggol lah metu spermane niku nembe batal. Nek mung nyawang tok boten. Nah niku ngerti sing batalke secara fikih dan hakiki beda. Nek secara hakiki ya mboten entuk haram. Lah wong poso kok pikirane ngeres, pikirane mbayangke dengan nafsu, nyawang itu dengan syahwat, dengan nafsu. Nah, ini nyawang dengan kasih sayang nggak apa-apa. Nyawang bojone dengan kasih sayang nggak apa-apa. Ini ngerasa mikir warna-warna. Wah esok sampai sore, yo ampun kumpul bojo sih. Ini ada kumpul bojo bengi. Lah esok sampai awan lo pikirannya harus kumpul. Nah itu sih buatan kena. Nah ini buatan kena. Itu contohnya. Niku ternyata nek secara fikih niku sing mare batalke niku mergo nyenggol tanpa aling-aling. Jadi kudu nyenggol. Nek urung disenggol niku urung batalke poso secara fikih. Tapi secara hakiki pikirane ngeres wae wis ra kena. Nggih. Termasuk ngumbar lisan niku ya secara hakiki batal niku. Wong poso ngomongane kok ya golek perkara cacate wong terus lane. Nggih, niku namung kula pancing ngoten supados kita anggen kita ngaji niku saged komplit. Nggih, ngaji ya fikih, ya ilmu tasawuf ngoten. Kula wasaken mulai bahas fikih sik. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kaca 100 halaman 102. Faslun. Utawi ingkang batalake poso iku petang perkara. Niki secara ilmu fikih sing batalake poso petang perkara. Muga-muga iso dibahas secara tuntas. Nek urung tuntas ya dibaca di sesuk. Mergo niki pembahasannya rada seru, Bu. Rada seru, nggih. Ampun nek fikih nggih diceritake ngoten apa-apa none ngoten. Nek teng fikih niku ya ampun diarani saru, nggih. Kon bikin kan keterangan. Misale wis wae imsak. Lah kok kumpul mbek bojo, kumpul jima. Niku batal ora posone. Niku ten fikih dibahas niku. Wis arep sahur kok kumpul bojone cek jima iki hukume piye? Niku kalau dienggo pemanasan ngoten. Niku nek pas imsak niku terus jimake terus dicopot dindekno ora dibacuke niku posone lanjut sah. Tapi nek imsak kok ora ndak dicopot diteruske niku posone ora sah. Niku perbatasan di imsak. Nek wis imsak ndang dicopot. Ngoten niku mungkin wonten. Terus ngimpi kok jimak wong wedok.
Mimpi tok lho. Niku terus metu spermane. Niku posone ora batal. Mau mimpi kok. Nggih. Utawa ora sadar mangan rong piring. Nggih to? Mergo tangi luru utawa mergo lali mangan wis mangan rong piring. Niku mboten batal. Poso teruske. Senajan mek rong piring. Nggih. Lali kok nggih. Nggih. Terus niki sing batal poso secara fikih wonten sekawan. Ingkang bikin sing pertama ingkang bikin tumekane saben-saben ain maring weteng mlebu saking bolongan kang dohir. Jadi nek enten air niku sesuatu. Nek enten sesuatu zat, mbuh kuwi panganan, mbuh kuwi banyu, mbuh kuwi benda apa kok mlebu na weteng lewat bolongan sing lumrah. Bolongan sing lumrah niku ya melalui tenggorokan atau melalui telinga atau hidung niku. Bolongan sing lumrah niku kok dileboni panganan utawa dileboni banyu niku posone batal. Nek banyune mlebune lewat pori-pori rambut boten batalke poso. Jenenge adoh biur-biur. Nek kungkup nang kali banyune mlebu ten pori-pori nang kepala utawa pori-pori boten batalke poso. Jenengan poso, jenengan raupe bolak-balik banyune mlebu ten ngene mripat. Mlebu kira-kira iku boten batalke poso. Sing batal iku lewat mulut utawa lewat hidung atau lewat telinga atau lewat dubur. Nah, dubur depan, dubur belakang niku misalnya kok dileboni sesuatu atau cairan niku batal poso. Jadi yang pertama niku tumekane saben-saben ain maring weteng lebu saking bolongan kang dohir. Bolongan sing dohir niku bolongan sing lumrah. Kaya saking gorokan. Jadi mlebune lewate tenggorokan. Utawa jerone kuping utawa lewati kuping lewat tenggorokan atau kuping termasuk irung niku. Anapun lamun ngemot susur Bu, itu susuran mboten. Jenengan susur mboten batal poso. Nggih. Jenengan udun nek jamin kira-kira peluke mboten mlebu nang tenggorokan ora batal jane. Nek jaminan lho ya. Jaminan teluke ora mlebu tenggorokan. Niku posone ora batal. Sing batal niku nek enten sesuatu mlebu tenggorokan niki. Mudhun niku batal. Nek kira-kira langsung di kebule ditokke, ya mboten. Mong rokoke mung kan mboten. Nah nek terus dirasa-rasake dilebokke niku batal. Susur tenan lho Bu. Wong tua susuran niku. Utawa sikat gigi niku boten batalke poso. Nek makruh nek saged niku selama poso yo aja susuran, rasah sikat gigi sik. Ambune wong poso niku kaya minyak napa? Cendana. Minyak kasuri. Jane yo bacin tenan. Nek kan dimulihake wong poso. Dadi awake dhewe nek jejer wong poso anggone bacin ya aja diomongke, "Bu, aja rene lho ngejak-ngejak ambune enak." Wong jenengan mantutupi niku. Wong ngejak mergo poso anggone bacin jenengan biasa mau. Ampun mau ngomongke. Nggih. Dadi niku ibate batal poso sing pertama ngoten. Anapun lamun ngemot susur utawa ngemot gula termasuk ngemot gula nek kira-kira ora mlebu tenggorokan boten batal. Jenengan ngicipi masak iku nek ndang dilepeh boten batal. Nanti boten nek poso ngicipi. Boten kodi. Oke itu. Boten napa-napa nek ngicipi. Biasane Pak Nik, iki masake nek ra enak dimaklumi, mergo aku ora ngicipi. Biasane ngoten nggih. Wis pokoke mantep wae kira-kira wae. Nggih, kira-kira wis pas ngono. Nggih.
Tapi niki secara hukum boten batalke poso. Nggih. Jadi niku ngemot susur boten, ngemot gula ya boten, utawa mamah suwiji-wiji. Mamah napa? Mamah tebu. Mbak anggere ora dilek boten batalke. Boten dilek nek iso njamin ora ngelek boten batalke. Nggih. Mongko ora batal, tetapi ini makruh wae. Nah, tapi makruh. Jadi ngomong susur, ngomong gula, rokok, misalnya, nggih. Mamah rokok, icip-icip iki hukume makruh. Mboten batalke. Nggih. Lan kapindhone batale poso iku moho mutah dengan sengaja. Sing nomor loro sing batalke poso niku mutah dengan sengaja. Misalnya wetenge dikebuk-kebuk ben mutah, utawa tenggorokane diogrok-grok ben mutah, niku mboten kena. Nek mutah mboten sengaja mboten batalke poso. Tapi nek disengaja ben mutah niku batalke poso. Jadi niku cara Jawane mriki kok moho mutah. Maksudnya mutah secara sengaja niku batal poso. Ora batal lamun kelindih ing ngatasé muntah. Boten batal nek muntahe ra jarak. Nggih, nek muntahe ra jarak ujug-ujug boten batal poso, kan boten jarak. Lan ora batal malih lamun mulu idune kang bersih. Jenengan gada idu, nggih, tenggorok niki kan idune resik. Dilek mboten napa, cek nang kene lho. Nggih, tapi nek tekone ilat ya kira-kira ragu-ragu ditokke, nek ragu-ragu, nggih. Tapi nek kon medal niku ya dadi tokke, nggih. Utawa nek jenengan kemu piye nek poso kemu itu mboten. Ya, masuk sikat gigi kemu kan padha. Niku hukume namung makruh. Sikat gigi pakai odol. Nggih, namung makruh. Sekirane kira-kira ora rebutan tenggorokan lho rasane. Nek tekan ilat ki apa, Bu? Ilat kok rasane pedes, rasane apa niku namung makruh. Kan nek pedes kan ten ilat. Mboten sampe tenggorokan. Sing malih batal iku nek mlebu tenggorokan.